itulah kita mengaku bangsa Indonesia. Kita jangan gampang terprovokasi dengan provokator orang luar negeri. Pokoknya kita harus punya tanggung jawab mengibarkan sang-sang merah putih. Itu hak kita. Tolong kita perjuangan pahlawan kita tidak main-main, membawa senjata jauh dari anak istri. Diri wanita nyawa bondo Pak. Estu niku awak dhewe tinggal nongkrong kemerdekaan meresapkan kedamaian di Kecamatan Balong seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Tolong ya. Kru gajah. Untuk gajah berhadapan-hadapan Pak. Oke. Berhadapan-hadapan marep witan karo marep kulon. Oke saudaraku. Nggih. Yang terhormat. Iki lek masalah MC gajah tak serahne jenengan Mbak Mon. Kita sama-sama kru gelar budaya. Kita pokoknya harus bersatu padu, guyub rukun. Oh siap. Nggih, sepisan malih gajah ada depan, marep witan kalih marep kulon. Heeh. Nggih. Pak Wo, aku ya tak medun kepala seperti jaman. Kaya kuwi. Heeh. Oh tak buka. Nggih. Aja bodo guyu, aku pengen kopi. Penari gajah, ibu-ibu penari gajah siap. Monggo disiap nih, duduk nggon tengah. Nggih joget. Penari gajah siap. Ayo gajah atret. Heeh. Marep etan kali marep mulon nggih Bapak. Ya. Tengah duduk nggon sing ombo damel joget. Nggih, Kak Mas, selamat. Sampun samektan apa dereng iki? Belum. Belum. Sampun Mas, pun siap. Dereng. Sik ngopi. Sik kono siapno Pak Go ya. Heeh. Karo ngenteni kene sik ngopi. Ya. Monggo-monggo penari gajah, ibu-ibu penari gajah siap. Siap ya Bu. Siap Pak Mat. Siap. Sampun. Monggo Bapak. Gajah diunekne padha joget bareng. Semoga. Loro jonggrang. Kalah sengaket.
saking Mustika Kasun Nitih Gajah. Ayo ora ati Tolong penarinya di depan, tolong penyanyinya di depan berbaris, ya. Ora mokal, asik Pak Lurah, ayo. Semarang HUTRI ke-81 digelar di Istana Kecamatan Balong. Ayo cepat, tangan semua di atas. Orang ngerti yen aku lanange jaga putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bondowoso rara tunggal manut surgundu Opo bukan ngomong ayo. Asik, mana joget tangan di atas? Ayo. Tangannya digoyang kabeh, ayo. Bersama Bapak Lurah pokoknya. Ayo. Ayo Bapak Lurah. Rojo ngrang pancen kowe ayu
joget engko bengi diawiti. Monggo, monggo. Pak Wiwi, bagi MC-nya yo disuwune to. Nggih, dimatung Pak Camat to. Asik. Ibu-ibu, kasihan majakan Bu, joget salah-salah. Ayo bantu. Monggo, ibu-ibu di panggung, turun, ayo joget. Monggo, ibu-ibu, kasihan majakan monggo. Oke, kami ucapkan terima kasih kepada Benaru Bapak Camat Balong, bagi para Padan Ramil, Bapak Kapolsek,
yang telah antusias dengan acara meriahkan Semarak Perjuangan HUT RI ke-81 yang digelar di halaman Kecamatan Balong Brogo. Niki mangke gumantos ingkang badhe nyanyi mriki Pak Lurah Balong niku sing kagungan dalem. Pak Lurah Balong monggo mangke marapat, Pak Lurah Singkil, Pak Ripin. Nggih no, orangnya tang perahu layar ya barokahe. Nggih. Kula aturaken agung panuwun dumateng guru-guru ingkang sampun kersa panjenengan nyemaraken hari ulang tahun RI ke-81. Ya, kita digelar seni gelar budaya yang ada di halaman Kecamatan Balong, yaitu dari seni Gajah Sejo Gumilar Balong, Cangkring Wijo dan Balong, Budiar Juno Mudojoyo ingkang wijih saking Tatung, Gusti Rahayu saking Bajang, Gento Wijoyo saking Karangan, Budi Eyang Surojoyo ingkang wijih saking Karangmojo Balong, Budi saking Puspojento ingkang wijih saking Ledan Desa Ngumpul Anom Gedungge dari Desa Singgil, Budi saking Gading Wijoyo dari Desa Jalen, Krido Utomo dari Desa Mula, Hesti Manggolo Sito ingkang wijih saking Desa Sumberjo, Budi Krido Ponggo ingkang wijih saking Muneng. Matur kepanuwun panjenengan sampun ndherekaken gelar budaya. Kita harus menampilkan budaya yang ada di Kecamatan Balong. Jadi tidak vakum. Bensin mugi tahun depan Bapak Camat lebih meriah. Digelar seni toprak, ringgit wacucal, seni joget tayub. Panjenenganipun Ponorogo niku kedungipun jiwa seni. Moga Pak Ripin mau tidak undi. Aduh, Pak Lurah Balong nggih malah mriko nggih. Iya. Tapi lho. Oke, monggo niki kanca-kanca kru seni kabeh mlumpuk kabeh. Heeh. Muga-muga Balong diparingi ayam tentrem, babeh mulya, jumbuh kang pitayu, rahayu sami tinemu, sedia kang sami jinejo. Muga-muga ayam tentrem, babehnya sehat iman lahir batin semua masyarakat sekecamatan Balong yang hadir dan sekitarnya. Kami ucapkan terima kasih dari pihak-pihak panitia. Bila ada kesalahan dumateng panjenengan nyuwun pangapunten. Ayo. Nggih, ugi matur dumateng kanca-kanca YouTuber. Kami ucapkan terima kasih panjenengan sudah meliput dengan acara meriahnya Semarak Hari Ulang Tahun RI ke-81 digelar di Kecamatan Balong. Wingi kula digelar wonten Kecamatan Selawu nggih. Alhamdulillah pokoknya dhewe iki sementing donga sehat, insyaallah rezeki luwintu.